Iya wes iki tak nggo nyamongan kowe iki sing dienggo nyanyi wae sayang. Iki kita wis tuwa kok dek kandhanane angel iki. Nggih kok kuning-kuning iki ya, Cin. Nyekel manuk nek ndi iki? Nek Bulu Jawa. Nggih, ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Ih, gak ngono le Bu, nek ora dibaleni kok gak gelem jawab salam. PHB-ne mendung iki sampean lemes ngono Bu. Aku jane ya lemes Bu ning piye neh ya Rom? Aku tenagaku wis diserap kok, Dek. Diserap ning guri mau. Nggih alhamdulillah nggih. Dinten menika Wahyu Manggala sowan wonten Bulu Jawa. Nggih, dalemipun sing kagungan kersa. Tampakane gondok wis diawe-awe ngene ndak gak roh ngono Cah. Bapak Eko, Papa Eko, Mama Uma. ugi Mama Uma. Piyantunipun sesise pundi Mbak Iin? Cantik jelita iku lho. Mama Uma kuwi sing Papa Eko sing pundi? Papa Eko pundi Papa? Teng mriko. Oh ngaku kok mboten sarimbet. Jenengan kok mboten sarimbet dene no Papa? Lenca biru dhewe. Tidak sarimbet Papa. Tidak sarimbet Papa Eko. Jane aku mah ape sarimbet ya Ron ngono. Iya. Ning aku bingung akae gombalku iki sing ndi sing tak nggo iki kembar kabeh ngono Dadi meneh. gugupan langsung dijumuk ae. Luar biasa nggih tamu undangane. Dadi siji mangempal wonten ngajeng sedaya niki kanthi acara Walimatul Khitan nggih. Adik Ananda Ahmad Fair.
Undangannya sinten? Dek, undangannya sinten? Dek Nanda. Fahir. Dek Di Fahir. Bocah. Dek Oh Fahir. itu, oh iya pakai biru-biru. Masih pakai sarung. Belum sembuh, Bu. Belum. Oh, sampun. Baru disunat. Soalnya aku mang pas nganu lewat kene to, Dek. Ijik sarungan mbok katokan mau mecongol ngene to. Kok yo ngepasi adan ya? Ya wes ya. Nganu leren sik, Pak. Ci. Ana susulan neh apa ora iki? Cik. Ya wes siji lho wong loro. Ben romantis ben Iya. apa-apapan kowe. Ben Aja padha-padha Ram, pada kelengereng Aku kok. sempat permana. Aku urung Nggih. Kanggo adikku sing dihitan nggih. Dek. Aku mang lak lewat. Lahir. Lagi weruh aku to ditakoki koncone, "Loro gak?" "Oh gak kok." Ngono. Gak lara. Semoga lekas sembuh nggih, Dik. Amin. Tambah pinter, tambah soleh ngabekti marang wong tuane, dadi wong sing sukses besoke. Dik sapa mau? Dek Fahir. Fire. Ya wes, ayo diaturi tembang-tembang kanggo hiburan. Pokoknya sing duwe gawe dongakno muga-muga rezekine luah-luwe. Ada komunitasnya Mbak Rom. Komunitas apa? Germo Laut duwe gawe. Germo Laut duwe gawe. Ah. Karepe apa iku? Oh nggih, berarti komunitas Komunitasnya. gitu nggih. Ya, ada permintaan Ada nggak? iki kendel banget iki mau Rom. Rene-rene dhewe ya Rom. PP apa? Gak ngejak kancane. Nggih niki saking pundi niki wau? Sing teng dhuwur panggung dek Sing mau. grup Sarimbit. Bajuke Para Sarimbit. Kang Mas Laden. Mas Laden. Nek niki lagune kula aturin jenengan wani maju napa mboten Mas Laden? Kudune wani lho Mas. Aja maju tok lho ya. Wonten Kusuma Wijaya nggih Mas Hari? Dari atensi yang sudah masuk. Yuk cus. Monggo streaming RHS Soteng BM Lighting. Ya wis gak popo ya Mas. Nur Black. Nyon lagu. Oke. Mbak Vita. Hai. Lungin ngekalan semi puspita ing tahan sari manglung manungsang wangi kalawan bulane dadari ngambarung sasmito sang kumbang wawayang ngrangsang bujo sarining kembang kusumaning ratri mangesawiji pinanti pematri sajroning ati kang sepi bintang-bintang
ketone aku lho ya kok Iya, sing Ro. malah sing lindur. Lindur ta. di Tak tangekno lho kowe nek gak tangi lho ya. Kene tak tangekno Bisa kene. nangekno. Lho, aku iki adalah wanita yang bagiannya itu bisa menghidupkan barang-barang yang belum tangi Belum sayang. tangi. Lagi tak sontek ngono wae Wah, apa. Wah. Sampun nggih Mas. Mas iki lho apa sing sarimbit badek-badek niki sing nyuwun ndek wau Nggih. nggih. Para-para laden, para-para apa ya? Sing darat nggih. Pendarat, betul. Mas-mas pendarate sampun kula aturi tembang iku Sumawijaya kok gak ono sing maju siji-siji ya, Cin. Iya, apa urung aja kalah karo kebo ya, Rom ya. Lah kebone mang pewanan masa aku ketiwas dandan asu ning ngene lho Dek. Wayu. Iya, wis tak Malah dandan. kalah karo kebo. Pepek Rom. ngene malah kebo mang gegemane semene aku blas gak entuk. Iya, kene urung toblas iki. Mama Uma. Mama Uma. Mama, oh dudu kowe, Dudu kowe. Om. Mama Uma iku wis sing duwe gawe sing tak undangi. Cantike ngono kok, Mama. Walah kewalunge, Nduk. Kok rantai sepur ya, Nduk? Iya, gelange, Rom. Papa Eko. Papa Eko. Papa, Aku iki gak mau sawer Papa Eko. sama nih ya, Papa. Masa aku karo kebo peson aku kalah karo kebo Papa. Saya sibuk karo tamune. Sibuk. Nggih. Yuk coba diaturi teman-teman sing kepenak. Nur Black kesayangan. Kesayangan. Iya sing saka tergambang yo hadir. Hadir. Kuwi bagian ngarep iku dak wong gambang ah iku ah. Heeh, betul. Ya Allah tek tekan kene ndek iki gak gelem tekan ngene ya Ini Cin. rada adoh, rada manja sithik gak Rada gelem. ada. Ya wes. Yuk diaturi wonten kesayangan Mas Hari. Ya. Cus. Ih, rame ning Gloi pasar malah sing ibu-ibu iku ya Allah. Ada ayaan karsi. Cus. Yuk, kesayangan. Duet juga boleh loh sama Mas Edi. Engko ngantuk nek. Ora ya.
beberapa hari ini terakhir ya sayang ya. Karena memang areanya rada cedek. Mumpung nong Banjar Tuban. Nggih Mbah niki lho Mbah badhe kula aturi Mbah. Permintaannya Mbak Kakung iki lho Mas sing ingin kula nututi Bengawan Sore. Iya Wahyu Manggolo. Nggih. Yuk cus Mas Ari. Mas Edi ya yang ini ya. Ya Mas Edi. Nah, gitu Mas. Ya Mas Edi ya Mas. Mas Edi ya, jangan lemes dong.
Sampun diatur dalam Ibun. Ada apa Bun? Malam terakhir saiki Bu, anak sesok moh Bu. Sesok ya mau sesok wis nimbal ketoprak kok nggih. Ayo monggo Mas Ari ada malam terakhir. Jangan lupa nanti ada Lilo Mbak Iin nyanyi Iya. dari Kang Nasi yang ada Kang di sebelah Nasi, kiri. oke. Sabar dulu Sabar ya Mas ya. Aku tak ngaturi saking tuan rumah. Iki, Ibu, Monggo Ibu. Ibun, wedek ngodo 2000-2000-an iki mah ndak ngencul nek kondi no Cah. Iya. Asmara kerinduan. Mas Ari sudah Mas Ari sudah? Sudah ada asmara kerinduan Mas Ari? Oh, ya urung no Bu. Mas aku iki lho Bu, ndak garape ya apa Bu, main terus Bu. Ayo, Bu. ora kabar Bu. Karo dene aku ya ora iso lakune Bu. Bu. Monggo nanti diganti asmara nolo ta apa ngono. Yo. Monggo nek nderek nyanyi Bu. Malam ini malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Mbak Umi, ojo galau ah, Mbak Umi. Esok aku Yang nyawer ah. akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti. Yo, wasik. Malam ini malam terakhir bagi
Gala-gala makasih ya Mbak Umi nek ngene iki ya tak percaya. Iya. Sing tak eling ibu-ibu sing muni jare permintaan Sing aku tuan gamis rumah, mau, ah. Aku gak percaya karo ibu. Lah ndek nyatane tuan rumah gak ono maju. Gak ono maju malah sing maju ibu-ibu sing Ibu-ibu, Matur tamu. suwun nggih Bu nggih. Niki tamu undangan saking pundi Bu? Mriko nggih. Oh Mriko tebih, wis mriko pokoke. Aku lah ya kok mriko Bu, aku Bu. Nggih. Marang mriki ket mriko mriki. Bu, Walah bapake. mboten dugi mriki-mriki, Bu. Ya diaturi wonten lilo. Ibu nyuwun sewu sing asmara kerinduan digentos napa, Bu? Sing asmara kerinduan digentos mawon nggih. Niku kasete keri ya, Bu. Kasete keri. Saged tapi kasete keri, Bu. Nah, Karep nggih. Oke, yuk monggo lilo Mas Ari. Cus. Sing nyuwun mang wis ilang ya, ape tak eling-eling wonge malah ilang. ya ngono ku, wedine mbok eleng-eleng. Ndi wonge? Oh alah. Tak eling-eling pokoke nduk nek njalukna aku di PHP. Apa wis ora keli
satu tembang bonus wonten gala-gala. Cus. Yuk, bonus. Mbak Umi nyanyi gak Mbak Umi? Ayo Mbak Umi. Oh, gak diamu, gak apa-apa.
Ndara. Nggih, mboten ngertos jujur toko lho, Ndara. Dipun